saged disambung utawa saged dipelajari saka dina, saka pasaran, saka wulan, saka taun, sedaya saged disinaoni utawa dipun serat. Sardini Mbah Dani siap alias Mbah Garen. Yange niku biasa gaul. Lah menika nek tangket era-eran dina 7 Jumat niku emot-emot para sedulur 6. Sabtune 9. Minggune 5. Senene 4. Telasane 3. Rebune 7. Kemise 8 para sedulur. Pasaran Legi Paing Pon Wage Kliwon Pacet Tengah. Legi manggone Etang niku 5. Paing manggone Kidul niku 9. Pon niku 7 manggone Kulon. Wage niku manggone Lor jumlahe 4. Kliwone tengah. Nek pun jejeg kliwon wonten tengah. Lah sedaya atur dina lan pasaran saged gabung utawa akihe 36 dina nek diurutna saka itung Jawa. Wulane ana 12. Sura, Sapar, Mulut, Bakda Mulut, Madilawal, Madilakir, Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, Apit, Besar, Pungkasan, garis miring terakhir. Sedaya dina wau manggen sasi wonten dina nggih sedaya sae ning saged dipun siriki utawi saged dinyatakno. Mulai sura arani banget sasi utawa tali wangke sing boten saged dipun lampahi. Upama dijajal monggo, nek wonten musibah dipun lampahi piyambak-piyambak, nek kirang jelas saged dipun lampahi nanging wonten pitukon utawa walake. Kula aturi para sedulur saking sura emot-emot sedulur-sedaya mugi-mugi dipun resepi utawi dipun wigatakaken. Saking sura Rebo Paing, Sapar, Kemis Pon, Mulut Jemah Wage, Bakda Mulut Setu Kliwon, Madilawal Senen Kliwon, Madilakir Selasa, amit para sedulur Telasa Legi, Madilawal nggih. Madilawal, Madilakir pun candak Rebo Paing, Madilakir Rejeb. Amit sedulur kesupen kula lambali malih. Sura Rebo Paing, Mulut Kemis Pon, Bakda Mulut Jemah Wage, Bakda Mulut Madilawal Setu Kliwon, Madilakir Senen Kliwon, Rejeb dibimus pon wong. Karo kemawon
saking wiwitan wulan sura nggih. Sura niku sasi rolas wau manggene wonten sasi kula sebutke sami rolase. Nek mboten wonten kesupen kula para sedulur. Rebo Pahing, Kemis Pon, Jemaah Wage, Setu Kliwon, Senen Kliwon, Selasa Legi, Rebo Pahing, Kemis Pon, Jemaah Wage, Setu Kliwon, Senen Kliwon, Selasa Legi, terakhir besar. Lah sedaya wulan wau nek diperang rolas Sura Sapar 33 Sura Sapar Mulut manggone deretan saking lor etan ngantos kidul bagian etan. Lah saterusé niku dipun ugiaken utawi dipun angen-angen sedaya saged dadi kok cukup rumiyin tapi muni Mbah Dani alias Mbah Gareng siap. Nggih, nggih. Mbah Gareng. Ngapunten kula tanglet seketik babagan ngendikane panjenengan wau. Nggih. Dadi kathah toya ten pundi-pundi intine musibah nggih. Tiyang separingune nggih beberapa enten ingkang ngendika ngoten. Nah, yang kula tangletaken kersane dulur-dulur sedaya niku saged slamet saking bebaya niku wau, ya, saking mara bahaya musibah ngoten niku kedah pripun, Mbah? Matur suwun, aturipun saged kula tampa lan saged kula aturaken. Nek zaman saking Adam mandat zaman primitif terus ngantos zaman sakmenika jejeke kerajaan saking Siliwangi atau sakriki kula kuplek rumiyin. Nggih. Nek zaman rikala rumiyin niku adem ayem tentrem sekawit tiyange niku mboten kembung-bungan mula alame nggih sak. Kula kuplek malih lah gandeng wedal. Alam niki sampun bersang rumiyin niki tiyang sing ngamuk alam sakniki zamane pun zaman sosialisme. Nek riyen sing kapengker zaman kapitalisme niki sampun kabundut ditukuli zaman sosialisme. Zaman sosialisme niku pun disosok kados beras nek zaman riyen dipun tutu sakniki diselep. Era-erane kados ngaten. Mila saking para kayu utawa wit sing gedhe niki sampun kathah ingkang dipun tebang utawa dipun potong. Keindahan alam gunung sedaya niku nggih sangka pokal utawa menungsane dipun rusak. Mula alami sakniki pun ngamuk. Mula bebaya ingkang diaturaken Bapak Indra kala wau kula mboten saged nanggulangi. Mergi zamane pun zaman sosialisme. Zaman sosialisme pun pemilihan bibit ras keturunan ratu. Benjang sing saged nurunaken trah utawa nurunaken ratu. Lah sakmenika benjing ingkang saged ngatur kahananing alam utawa urip. Lah sakmenika nek dereng medal niku dereng saged. Mila Jakarta niku ibarate nek dipun tandha kados kapal teng dhuwure laut. Kocak utawa tenggelam sekedhik amit sewu para sedulur. Mugi-mugi waspada para sedulur sedaya. Mbok iya supaya benjing saged lestari rahayu mboten manggi alangan. Nanging mugi-mugi ngrintis utawa kula aturi sadar ing pamikir ampun nggih mangsa sing mboten hak utawa jakahe para urip. Saupami Bapak
kula niki dados tiyang urip nggih. Gadane tiyang. Kula mboten trima kula ketok sing penting mboten roh. Nek zaman sosialisme Bapak kegulung dene alam. Lah sakmenika. Abot. Lah sekawit menika Jawa niki mulai dikepyake sing baku medal gede mungkin 2020. Kahanan pun sangat gedenya musibah. Benjing niki tiyang Jawa Tengah nek badhe tindak wonten Blora nyebut tindak wonten Jakarta mboten Blora nggih para sedulur. Tindak Jakarta mpun nyebrang kados rumiyin Jawa Tengah ngantos Kalimantan zaman kerajaan ini utuh siji gandeng peperangan gede dibelah laut kados niki benjing diwiwiti 2020 nak pun titi mangsa perang antane perseduluran piyambak niku dibelah Semarang niku. Niki Semarang pun dhuwur toyone sakniki. Nek kula mboten sekolah pendidikan negara mboten tahu. Perdamelane kula niki